Dane Sang Prabu Kresna ramane dhewe mumpung ana mudi sarana ning praja kunes sembah kalbu yen lu mintu dadi laku mas anggayu ramane dhewe ayam tentrem kang tinamu sebatam bekali oh ya larong priya kang ramah nora prasaja yemas ujung jari Rama ujung jari balung rondo ning kalapa ramane dhewe minangka sayakti dadya usada yemas kawis pita yemas kawis pita kentaring toya ramane dhewe
asring katarta nyemas sekar pisang kunes sekar pisang pisang sesajining karya ramane dhewe patut lamun linulutan mring sesama kenes witing klapa kenes witing klapa kalapa kang maksemudha ngomong gunung kunir wis makembang rata jangguku ujarira lanang so asring citra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak kanca-kanca seniman. Oke. Alhamdulillah dalu menika kita sami saged pepanggihan wonten ing garasi alit menika. Monggo langkung rumiyin kula dherekaken ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Kuwaos ingkang dalu menika kita sami saged pepanggihan latihan sareng ujubipun latihan iringan wayang kulit. Dados mangke menawi wonten klentunipun wonten kirangipun nggih kula nyuwunaken pangapunten dhateng sedaya pamriksa kita nyobi wonten streaming sekedhik. Dados mangke menawi wonten ingkang mirsani kok wonten kuciwanipun menika nyuwun pun maklumi karena sedaya tasih latihan. Pak Broto nika nggih dados pengenong dadakan dados mangke menawi ngenongipun mboten bener nggih mohon dimaafkan. Perlu kawuningan bilih jatosipun anggen kula pengin ngawontenaken acara jelimen ngaten menika sampun wiwit taun 2012 wulanipun April. Rumiyin menika angkah kula tanggal 12 April 2012 menika badhe pengin ngaten menika. Iwa semanten kanca-kanca ingkang sok kempal sareng menika dilalah wonten ganjaranipun Gusti engko kita kedah nenggo
pas menika setunggal tahun. Ujub kula rumiyin menika badhe pas ngakoli almarhum bapak rikala semanten nggih nembe tangipun nembe kalih 29 tahun. Dilalah menika malah ngepasi pas 3 tahunipun. Dados ya sing kira pantes Pak Broto sampun bergabung malih kalian Nai rumiyin naminipun kanca-kanca Mahameru berlima ya sampun bergabung. Lajeng ngirus menika ngekoli, lajeng ugi syukuranipun Pak Broto sampun saged gabung malih kalian Mahameru lan masyarakat Baransari Rejosari Ngalangan. Salajengipun kok dilalah Pak Broto menika ugi nampi ganjaranipun ingkang kuwaos kagungan cucu pertama kakung. Alhamdulillah. Dados banyak hal lan ugi kok keleresan kula rumiyin menika menapa nggih dilewati-lewu menawi arit menika. Dados rikala wonten Covid menika ponakan kula becak menika sampun jeleh anggenipun daring. Lajeng guyon Pak Dinang kapan to rampung corona. Saya bilang sesuk nek wayangku wis tak tutup. Lah lajeng purunan menika mbok sekarang saja ditutup. Saya masih bilang sesuk wae nek wis rata. Lah kok ndilalah menika wulan Desember 2020 menika corona nggih Raden saestu ngantos dumugi keluarga kula. Alhamdulillah saking donga para kadang para bini sepuh saking kadang-kadang masyarakat Rejosari, masyarakat daerah ini berarti pundi Dik? Mustokorejo nggih, Mustokorejo Stan. Dados saking pandunganipun lan panjenenganipun kadang-kadang saking Stan, kadang-kadang Rejosari, Baransari Ngalangan, lajeng ugi kanca-kanca saking kelompok kantor BPD, lajeng DRI menika di BI Solo nggih. Solo. Dados kanca-kanca kantor di Nyengguyung ugi kanca-kanca sedaya kemawon. Ugi terah saking panjenenganipun Mbah Gondo Sudarmo ingkang sebar menika wonten ingkang Rembang, wonten ingkang Pendowarjo Mancasan, wonten ingkang Laban, wonten ingkang pundi malih nggih? Sing baca Bu Sri itu berarti ingkang wonten Rejosari ugi. Dados Nglaban, Rejosari, Rembang kalih, lajeng Rejosari. Ugi saking keluarga Pal Gading menika ingkang keluarga seniman ning kula seniman Magel nika. Dados ugi leluhur-leluhur pepunden-pepunden saking Pal Gading sedaya kemawon saking keluarga Ibu Suhardi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Ugi boten kesupen panjenenganipun Bapak Dukuh selama griya kilen menika kangge karantina mriki kangge posko. Lajeng Pak Dukuh menika kalian Pak RW menika ingkang Pak RW Pak mantan RT 06 nika ingkang sering dateng mriki memantau lan paring pambiyantu. Dados ing kesempatan menika ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dhateng sedaya pihak kemawon ingkang sampun mbiyantu dhateng keluarga Ibu Suhardi Prawiro Sudarmo lan sedaya kemawon nggih. Salajengipun ingkang bab Pak Broto mangke kersanipun Bapak Danang Dewa Subroto matur piyambak menika wiwit tahun 2003 sampun sering ngawontenaken acara-acara. Matur nuwun Pak Kak Urbang. Alhamdulillah niku kesah rawuh. Pak sinten? Oh Pak Ululu wonten. Oh nggih. Matur nuwun saking Desa Sardonarjo. Saestu sadosipun kula wingi kula ajrih badhe masang teratak awit kawontenan dan Sardonarjo menika ndilalah wonten blegek ingkang dados isolasi sekampung kalian pelalangan Pandowo. Dados kula wingi sadosipun ajrih badhe wonten kursi dan sebagainya. Ewa semanten mesti mangke kanca-kanca kathah ingkang rawuh namung kula nyuwun menika protokol tetep dipun ndakaken. Kula kinten ngaten Bapak Ibu wonten kirang lan lepat anggen kula matur nyuwun pangapunten. Mugi-mugi acara menika sukses, daya kanca-kanca mangke saged ndakaken kanthi sae lan menika minangka dados latihan kita bersama. Mugi-mugi wonten hikmahipun menika wujud panjenengan lan nguri-uri dhateng kabudayan awit menawi mboten awakipun piyambak ketingalipun kok sak menika sampun radi langka.
Janipun kula menika merindukan sekali model-model pagelaran menika ingkang mawi urunan kados zaman rumiyin. Ngantos dalange wani entre zaman rumiyin menika. Lah sak menika sampun awis-awis. Pramila mugi-mugi menika mangke dados berkah dhateng keluarga kula, dhateng keluarga Bapak Broto, dhateng masyarakat Resosari lan mugi-mugi berkah dhateng sedaya ingkang rawuh wonten mriki. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak Broto keaturan pangandikan boten ketang sekedhik nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun para pepunden pini sepuh, langkung-langkung pepunden kula Ibu Suhardi Prawiro Sudarmo ingkang satuhu kinabekten saha para pangembating praja, sae Bapak Ululu, sae Bapak Dukuh. Monggo kita ngaturaken raos syukur dhateng Gusti Allah ingkang sampun paring kanugrahan kanikmatan dhateng kita sami. Saestu lilahipun kita suwun mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Anang Prawata kula mboten ketang setunggal kalimat mbok bilih kita badhe matur ingkang sepisan ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan langkung-langkung para warga ing Pedukuhan Ngalangan, Baransari, saha Rejosari ingkang sampun paring pambiyantu dongak lan punapa kemawon dumateng kula saha keluarga kula. Saestu kula ngaturkan gunging panuwun ingkang tanpa upami. Kula mboten saged matur kathah-kathah namung saestu kula tasih nyuwun ugungan dhateng para bapak, ibu, para pemunden anggen kula nglampahi pacobin kula menika mbok pilih enggal kaberat. Mbok pilih mekaten ingkang saged kita aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cundro kembang melati rinon cepanin. Aduh, saya pentas karya gonjeng mireng lembehane merak
carane prajurit Jata Kurawa sareng karucake para pamudha cahya timben lestari widodo rujak kawis bembune kula sairis sarwa sesbat prikelan cawis saking wiyati misah krama lara tane lisah klapa rama rama nadyan pengajeng
sugerek Cundro kembang meladiri non cebenim aduh saya pantas karya kunjing wirek Rere sarada Cundro kembang meladiri non cepenim aduh saya pantas karya kunjing mirip